Ma Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah, cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ak tetheki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legane ati upah. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku ki copet kok. Dadi bingung nek ora ya. Kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyok ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk? Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean mbelani kula mboten? Gong, non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku, Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampean tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung mendonong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil ampuh, kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem rasake lara, nek lara babak metu getih tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkat to, Bagong mangkat to. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nyuwun pangestu nggih. Ya sing ati-ati. Ning ampun ado-ado saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng teng pundi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku le ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ming ping 3 metu? Iya. Ana sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethukno Kurawa. Nyun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Redo mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit. Gong maguru gongso tetek kaya butula. Oh. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih Sengkuni. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna. Sing ketok patih Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ngomong sing tanpa guna. Kowe po Karto Slebor kuwi sing maju. Karto Marmo Karto Slebor dengkulmu mlocon. Heeh, Karto Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karto Marmo aku ya turah wani. Aja kemeng Karto Marmo ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Karto Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi bathang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Karto Marmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbare kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki tetheki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legane ati upar. Bar. What? Modare, edan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Wah! Mati. Oh. Antasena! Huh! Ngopo? Ngapa ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, aku nek carane ngene iki gak aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki seneng glok iki nglocop bathuke iki. Iki wis gede iki. Tambane nganggo sungutku mari. Wih lho. Wih, heeh. Iki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ah ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, kok ora bosok Anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan, tenan. Liyan ndi? Lah kene? Eh, Ah, ha ha. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ah metu ngendi e kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek kowe wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gek wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis wis. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing Gong, nah, wis. Sampeyan teng ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meleh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wah. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngampet-ambekan. Weh weh weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung ndase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun nambles bumi. Weh, wo, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wo, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wo asem mayit to. Jaratan ketok le mringis. Metu lah. Ah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3, niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3, niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur mbangane ra ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian. Ini ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klinting kabeh wis. Ra mothok. Wis. Wis. Nak medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amon Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku, Pak. Meripate kok mendelik. Mendelik wae mataku ambo arep ngopo kowe? Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 100 taun. Pecah siramu nyoh. Kosek lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumbakan. Nya tumbakan. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 100 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Manggen entek baterainya colokan listrik murup meneh, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo dak-dak-dak. Pecah siramu. Kuwalik ding. Pecah siramu nya. Ah ngono. Hut. Hut. Wah. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Waduh. Ya. Gletek ndasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarwane Rubakaya amuk legane ati. Sapa kowe? Arku Karto Dendo. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi denda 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 terus. Peranganing para Sata Kurawa, Karto Dendo dasar purnyata. Kartomarma kalah karo kowe. Karto Dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mau kapane? Maju, kroyok, Gonjang ganjing pangit kelapa katon lir kincanging aduh mawe gandrung. Nyuwun pangapunten Kakang Durna. Lagi metu kok wis kesanja mbaya. Mboten nginten babar pisan nek Bagong Digdayane iki liwat ukur. Loh, Bagong Digdaya mergane kula sawang saking katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula sumanggaken Kakang Premban Durna. Oh, lho Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha manik aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Pethuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo nggawa pusaka. Suntakan aku ora wedi legane atiku, Mas. Pandhita kang nginarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh lho. Entos lalu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase mewujute Bagong wae kok ngorak-arik para sata Kurawa wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang Kyai Cundamane. Kowe sing wong jirih Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis nggawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya, tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cumbane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tak omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha manik semono uga tok anggep ampuh, nek Gusti sing gawe jagat marengake cundha manik ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kokean gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Para Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung ratu. Kula nuwun pangapunten, Nger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun panakawan Bagong? Oh, iya amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngiyas dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten nggadahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babagan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadang. Nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Oh, gondok guduk sualu gembol suara nante awela awela. Dipun lintani wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit ger kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi dunungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, nun. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Werkudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wende kekuatan apa? Mungsa Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Ha kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kowe minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mung mbok menawa kok. Wis Bagong baliya, sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena kethak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso nggimer sirahe Gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Gatot-kaca nyira. Nyun pamit. Tina ning pasewakan.